Mlaku-mlaku nang pasar baru, ojo lali, tuku buah duku. Sugeng enjing, dinten minggu, lan sugeng enjing, kampungku. Oh iyo, kenal no, jenengku Dea. Aku iki murid SMP Negeri Loro Wonoayu. Dino iki aku arep dolan, pengen guyon-guyon karo koncoku. Mumpung minggu, aku pengen ngerasa no, dino gak antek sinau. Oke, pengen melu, ayo. Sek, HP ku mau nangdi yo. Oh iki, tak WA ya arek-arek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik, jaga jarak. Oh iya. Loh, endi lo sing liyane? Kok ijenan? Jare mau jam 7. Baik kok arek-arek. Waalaikumsalam. Aku mau tekan kene lali HP ku gak gowo. Terus aku balik maning jopo. Sepurane yo. Jaga jarak yo. Yo. Hei, ngerti ya? Aku mau lo oleh tugas seni budaya gambar cangkir. Cangkir kuiku. Ngene ngejak ketemuan. Nang omahe dhewe-dhewe lak padha ae. Sik ta, Dek. Dilu-dilu. Gimapa sih iku? Ep lah. Halah, ep ae. Aku lho duwe game sing luwih seru. Paling awakmu gak iso maine. Wani mabar ah. Mabar. Ayo, game apa sih Ono lah pokoknya. Nek iya ya melok aku. Mabar ah, aku melok po. Andi, melok po. Melok mabar ah. Ayo, nek gak iso engkau tak ajari cara maine. Nenye aregi. Ayo. Kampung Lali Gadget, manggon dek dusun Bendet, Deso Pager Ngumbuk, RT Loro RW Telu, Wonoayu Sidoarjo. Jarak gonku kumpul mau, nang kampungku Lali Gadget, kurang luwe 500 meteran. Dadi, aku nggawa sepeda pancal ambek konco-koncoku. Jare mau kafe mabar. Nah iya nang kene, mabar main bareng ambek aku. Tapi duduk game online. Oh aku roro, gembira jaman dia lho kan. Iya bener. Pesan gak ayo coba dipe. Ayo. Iki lho, es krim jenenge. Cara main ini.
ta. Saya tak coba ya, saya. Dolanane rek. Seru tapi rada angel, Mas. Oh iya rek, iki lo kenalno, Mas sing dirikno Kampung Lali Gadget. Nah bener, aku iki Mas Irfandi, sing ngetekno Kampung Lali Gadget, sing gagas Kampung Lali Gadget. Apa sih kok ono Kampung Lali Gadget? Kampung Lali Gadget itu gawe are-are iku lho sing kakehan kecanduan gadget. Ben isok dolanan tradisional, saiki kan kakeh sing isok dolanan tradisional. Ayo coba sampean-sampean kan saiki wis jarang. Hampir gak ono permainan tradisional. Lah, fungsine Kampung Lali Gadget iku supaya sampean-sampean kabeh iso dolinan tradisional. Maneh gak kecanduan gadget. Oke? Oke. Wis mari, dolinane. Ya, ayo saiki golek dolanan liyo. Wakeh dolinan yang gini. Ayo. Campur kopo. Nek mangan aja lali ambek tonggo. Pesanku marang konco-konco, lestarikno dolanan Nuswantoro.